guys, ditarik. Mumpung terang nggih, Bu. Nggih, nggih. Guys, ngono. Apa? Pam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel Keluarga Muskop. Halo pemirsa. Hari ini mau keluar, mau ada kepentingan. Apa Mbak Eka? Ya sengko ditonton wae. Aku ki mohon maaf yo. Aku ki gak sepiro pinter make sing segi 4 pemirsa. Yo, gak iso. Aku seneng ku sing blusukan iki jilbab iki. Yo. Ringkes tahun jajal tapi gak iso stylish kok wong wedok-wedok liyane ngono lho pemirsa mbuh piye aku. Mana aku ki sering ku golek mak blusuk ngono kuwi. Ya pemirsa ya. Nanti kita lanjut lagi, oke? Bisa golek sik yo lakune kencenge mbah. Bisa. Udah beli. Aduh. Kok tak ceritani ya guys ya. Kebutuhane wong wedok iki ya penting. Ya kuciku. Ini tambah ganteng aja dia lebih ada. Sekawan ewu pelas mbah. Ini no. Sayur menir. Sambelnya telas bu. 14 itu sambelnya. Enggak, Mbak Dian saya jualan es guys. Tumbasing. Cari kesibukan malah dodol. Nggih. Lah kula dodol nang kono isin tuku sinten sing arep sawah Ibu. Wong nek sawah malah rame. Wong damen lah. Botok. Mbak Dian saiki dodolan pemirsa. Nggih. Bu Amit niki setunggal. Nggih, mun. Cari kesibukan pemirsa satu. Tumbasi guys. Iya, iya. Oleh cuan. Ya. 9 sampai 4, 11. Nggih, Kak. CS sudah selesai. Kontane apa ae Mbak Eka ayo campur-campur ki mang pertama bayar PAM. PAM-e alhamdulillah ki mang ya standarnya lah antara 12.000 sampai 20.000 ya kuwi pemirsa ya. Terus kuwi kemang ditarik, memang ditarik ku gak mesti tapi rentan antar awal bulan pokoknya lah sampai pertengahan. Nek gak ono pas melewati pertengahan ataupun awal bulan ku berarti wis ditarik pas aku metu guys. Aku kan didelok to meterane. Sing iso ngitung yo petugas PAM dhewe iki ya kadang posyandu sebelah sana. Mbak Eka belanja apa ya tak? No, gimana aku tuku serum iki guys. Serum Viva Gold Whitening Serum. Ini ku nganu serum pencerah wajah dengan triple brightening power, bekerja sinergi mencerahkan kulit secara maksimal, mengandung Revinage sebagai natural anti-aging aktif dan kolagen, menjaga kekenyalan. Wis umur 30 ke atas ku wis mulai kerutan. Yo sing wis ubanan berarti tanda-tanda bahwa awake dhewe diperingatkan karo sing gawe urip wis tuwa. Wis ngono lah guys. Oh maaf pemirsa. Wong musoi. Oh gimana saya tak dono gimana tuku pes mungkin aku ki pokoknya kenapa aku tuku ngene berarti ki aku ki cocok wiki bisa ya seperti ini serumnya guys. Harganya berapa Mbak Eka tak kasih tahu. Kuwi serum kucing las karek sithik ceritane pemirsa. Harganya Mbak tak dono guys. Harganya serum Viva iku 23.500 serumnya guys ya. Terus aku tuku lulur Purbasari green tea iki hargane nek nang ketok niki ora ketara guys ya. Lulur iki 12.000. Nek ngerti ki aku ngerawat pemirsa cuma ya kuwi gak larang-larang karena ya wis menyadari sing nyukupi kebutuhan bendina iki ya padane sing nyukupi yo Mas Antotok sing golek dhuwit cara nyukupi bendinane. Dadi aku ki niki nek gak dikon bojoku aku juga wani guys. Wayahe tuku Bu.
gak misalnya ya isone dirawat di rumah, tukune sedinggo perawatan iki cukupe sing murah ya ora apa. Berarti awake dhewe ngajini awake dhewe ngono guys ya. Ki lulur murah-murah tapi mlebu nang spa yo lulur spa yo arane guys. Aku ket perawan tukuku Purbasari aja. Wis suwi gak luluran ya wis berkisah kabeh yo bolang bonteng. Bolang bonteng Mbak Eka. Terus sampai tuku spons bedak 6.000 iki guys, ya teman. Lulurnya 13.000, serume 12. Ya kuwi ya guys ya tak dono iki sponsnya untuk bedak. Sebelum kita make upan kuwi harus pakai sunscreen ya kuwi nyegah nek bolang bonteng wajahe bersunscreen foundation terus bedak. Mau dikasih yang lain primer ya dikasih maksudnya iki di primer dhisik terus gawe kontur boleh. Nek aku metu paling lip cream bedak karo blush on wis kuwi. Nek rodok-rodok mampu resepsi apa jenenge eyeshadowan eyelineran ya wis kuwi lah pemirsa. Berarti iki kita wanita iki di mana-mana harus skincarean mengikuti kekinian ya ngono. Karena apa? Karena berarti kita nek kita make upan kita skincarean masih murah tapi kan aman. Ya sekiranya golek produk sekiranya aman. Viva iki ke zamanku cilik wis ana kok. Nah saiki dia mengikuti zaman pemirsa. Ono serum terus apa meneh krim kolagen. Krim khusus kolagen dhewe ana, ndek juga meluncurkan micellar water. Nek susu pembersih dan penyegar itu sudah lama pemirsa. Terus suwi. Jaman ibuku isih enom sampai putune pira? Putune ibuku 3. Oh. Kuwi Viva. Ibuku ket sampai saiki sik nganggo Viva. Vivane khusus sing kulit berminyak dan sensitif. Karena aku kok ibuku berminyak dan sensitif. Ki mau tak golek sing yos ikilah karena umurku 34 tahun ya guys ya. Anakku seloro wis metu bundute loro dadi ya Viva iki ya ama ya pokoke harga apapun sepenting cocok dan produknya itu aman guys. Nek Viva aku percaya aman ke zaman apa. Viva juga memang tak ceritanya beliau mengikuti ya dia mengikuti zaman umumnya saiki dulu ono apa ae meluncurkan ya kok serum kayak aku tuku micellar water cuma ora tak konten. Gimana juga aku beli sayur pemirsaan nggone Mbak Dian karo nukoni Mbak Dian monggo yang mau nganu pemirsa beli kuwi saudaraku ya sepupu saka sapa kan suamine Mas Edi iki anake budeku Mbak Yune mae mertua ya. Mas Edi iki suamine Mbak Dian yo pilih baru iki mbok de guys ya karo bojoku ya nek mbok karo bojoku ya mbok karo aku. Kon Mbak Dian monggo ya dekete Hotel Grand Mega atau dekete Laskar Buah atau depane Bidan Bupreh Tambak Romo monggo nek arep beli guys ya. Kuwi sayure enak, gorengane enak, murah meriah. Kuwi senenge Mbak Dian nek tak konten. Dadi ki wong-wong ki tambah do ngerti. Misale ana pemirsa sing lewat ngerti tak konten oh iya ki dulure Mbak Eka, dulure Mbak Deni, dulure Mbak Isma dibeli ngono pemirsa. Tujuannya awake dhewe iki padha sumpuyung. Walah sumuk ra kaprah. Ripatku bento dah. Dijak mergawe entuk. Buatku ki berminyak pemirsa, berminyak yo sensitif. Melonyah kok ngene iki. Aku nek nganggo serum wisu. Nek gak sempet yo bengi mosok niku wis yo ngopeni kucing, ngopeni pitik, ngopeni anak, omah resik bar. Lah aku metu kuwi nek omah bar kabeh. Terus nek sekirane bingung masak apa aku tuku sayur, aku
anak lanang yo 14.000 wis kanggo sedina sewengi. Nek masak metu nang pasar kok 100.000 50.000 glundeng pemirsa tenan. Yo wis ngono kuwi. Aku perutku berminyak guys ya kandhani. IS Mbak Dian 5.000 sak meniki sak ngok. Nukone dulur wedok muga-muga yo lancar ya wong wedok ngewangi wong lanang. Aku lagi yo ngono yo ngewangi wong lanang guys mergaweku yo iki. Iso aku ngonten yo ngonten, kok Mbak Deni ngonten, Mbak Ismanto berarti perempuan-perempuan yang membantu suamine. Untuk piro itu memang perempuan wanita memang gak wajib golek nafkah tapi kan bantu gitu. Mau gorengan guys, gorengannya apa Mbak Eka sih? Kita wani tonggoku padahal piringnya wis akeh lho, dikai ibuku dikai makni. Kepengen piring ae ditawani tuh duwe akeh ngono lho bakulku beras. Pengen njajal tuku telu aku. Pelas, sik basane wong Cepu pelas guys, nek nggonku bakwan jagung nek Jepon. Nah, itu Mbak Dian itu murah guys. Gorengan 2.000 entah pelas, entah tempe, gimon tak kare iki. Mukoni pemirsa. Terus ki mau tuku oseng pindang. Ki mau cep kotos-kotos. Botok. Sayur menir iki mang ya per ngenenan. Iki mang 13.000 lho ya. 13.000 anak lanang seso melu mangan. 13.000 nek wong loro. Termasuk larang apa murah guys. Ya, aku nek ambek anakku tapi nek bojoku nomah ya aku gak tuku sayur ya pemirsa. Wong ya kurangan kok bojoku guys. Apa nih pemirsa sik. Aku gak duwe ngano ya pemirsa gelas gede ku nang lemari sik usah. Ayo Meng Cimeng, Meng. Aku gak nganu kucingku lho guys. Mbok ani ayam gak. Jadi 13.000 iki aku ambek Jojo iki wis urip wong loro dina sewengi. Rumah tangga iki sing dipikir apa duwe saiki misalnya pacaran yo aku sayang kamu, aku kangen kamu, guys. Rumah tangga duwe takono Mbak Isma, takono Tante Dini kok mesti uripe iki ana duwe umat wis padha ae. Wis ora perlu kene kono padha ae ya ora. Wis rumah tangga iki mikir duwe dan duwe. Ora ana duwe kopior lho iki mang sinus wis apa ayo. Token diingi iki mang pam 15.000 beras. Tuku beras, guys. Tak konten wis gugut aku. Ya kuwi wis pernah tak konten nek bakule. Koncone Tante Dini SMP. Nah, iki guys ya. Oh. Enak pemirsa. Tak sendokan. Ngene iki guys ya. Oh, es saka Mbak Dian sak nguk sak meneh iki 5.000 lho, murah sekali. Enak. Ana apa ae Mbak Eka yo? Ana apa? Pepaya, jeli, semangka, buah naga. Oh. Tak sakene kok ambek anakku, guys. Walau bismillahirrahmanirrahim. Kalau dibalik setelah benar. Enak. Ini cocoknya pas puasa pemirsa ya buka. Enak. Wis engko ambil anak 13.000 bisa urip dan Cepu pemirsa. Engko nang kota yo ora ngarah. Aku tahu nang kota. Nang kota nang arah pemirsa. Iya ora. Nang kota iki nang arah. Lepon nang Jakarta. Aku wis pernah urip nang Tangerang, Surabaya wis pernah, Jakarta wis pernah. 12.000 ki entuk apa? Untuk jajan anak tok. Kene urip nang desa.
13.000. Nek wong loro tak yo gak mendino lah nek tuku sayur kuwi, tapi nek kanggo wong loro yo kuwi, guys, yo. Ki apa Cimi? Bar tak mangan ngono kok. Ya wis ngono kuwi pemirsa ya kemangan kontene ya. Kontene campur-campur ya, Mang. Ya terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali, like, comment, subscribe keluarga Mas Gopur, nak apa mbak Espro sing akeh. Ya kuwi kata-kata hari ini apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Mumpung kita hidup sebentar di dunia ini, berbuatlah baik. Anggaplah kita bagian dari orang yang baik, bukan orang yang jahat, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak pemirsa, monggo minta. Sing ngedolane cepu mampir ya Mbak Romo. Makanya dulurku wedok, guys ya. Oke. Tak dono ya pemirsa ya. Kemo skincare. Perbasari nek sing lulur 135 gram iki ya 12 ribuan. Terus serumnya itu 23 ribuan sampai 25 ribuan tergantung apa varian nih, guys yo. Ini untuk kita 30 ke atas kok aku iki golek sing kudune serum anti aging ben kulit iki ana kan serumnya ana kandungan kolagen. Kolagen ini sing menentukan kekenyalan kulit gitu. Misal terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Dadah.